liyane kejaba mengko. Ah, Denena. Mosok apa ya kaya ngono Denan to, Mas? Kok malih? Denan pora. Kok cepet malihmu? Ya kan jeneng wong wedok ngono, mood swing jenenge. Paribasan ora ana wong ayu kejaba mung kowe, cah ayu. Aku ora ngandel. Pun Kakang ki sejatine Nah, ngono. tresno banget karo sliramu. Toprak tenan iki. Mula saka kuwi percaya karo pun Kakang. Jajeng. Iya, iya Mas. Wale. Wale. Diajeng lho kalau nyeluk Diamas. Kita Dina srengenge muncul, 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 sunar sumamburat, cicit cuwit cuwit, cicit cuwit cuwit, cit cuwit, rame suara ceh. Indira. Bang bang wetan, bang bang wetan, Bang bang wetan sempurata, sempurata, sempurata. Langkung rumiyin kula nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Haji Daryono sak keluarga. Ya. Sembah nuwun. Heeh. Kejaba marang Bapak Haji Daryono sak gotrah uga matur nuwun karo kabeh para warga masyarakat ing wewengkon Klecorjo, Mejayan, Kabupaten Madiun ya, Mak. Heeh, bener. Ing atase lapangan semene jembare penonton campur karo para kadang-kadang bakul parandene iso semene tumplek-blek nganti ora sedeng. Ayo, pancen yen laladan Madiun khusus ing laladan Mejayan kuwi maindit ning wayang kok, Mak. Tur sing kepareng mirsani wayang ora mung para sepuh tok, ora mung para kakung tok. Marga sawangan sing padha pinarak ana suketan kuwi akeh para putri-putri, akeh para ibu-ibu sing kepareng melu nglestarekake lan nguri-uri karo budaya wayang kulit. Sawangen kuwi ana sisih lor kuwi rata-rata ibu-ibu padha jenak pinarak neng kono, mongko ngisor ya tanpa nganggo tikar, tanpa nganggo alas, parandene ya langsung bokong teplek nggen suketan. Ayo. Ngono yen ora tresna karo budaya, seneng karo wayang mokal, yen ora seneng karo jati diri bangsa mokal. Mula wabil khusus tepuk tangan untuk ibu-ibu penonton pada malam hari ini. Ya, elok luar biasa. Ngono kuwi. Dadi wayang iki bisa dipirsani berbagai gender, bisa dipirsani berbagai umur. Ngono ya, Mak. Ya merga kabeh mau sih katresnan saka pepunden kula Bapak Haji Daryono sekalian Ibu Hajah Purwati. Pancen kaya mengkono kok, Nduk. Wiwit saka nggon transit mau aku wis bebarengan karo Bapak Haji Daryono sekalian Ibu tumuju ana pepanggungan kaya ngono kuwi. Iya. Merga Bapak Daryono ing kepareng gelar wayang, kepareng dana rasa, kepareng sedekah budaya. Iya, Sing entuk rejeki lantarane syukuran saka Pak Daryono ora mung senimane tok, ora mung dalang, sinden, pengrawit, tukang sound system, tukang tenda lan sanes-sanesipun ugi para kadang-kadang bakul kabeh ya entuk rejeki lantarane saka Pak Daryono. Para penonton kabeh penggalihe seneng, atine remen mergo anane Pak Daryono anggene nganakake tasakuran. Tegese piyayi iki yen kersa nanggap wayang kaya Pak Dar kuwi, nun sewu, iki perekonomian bisa berputar. Iya, Pak. Iki sedekah yang sangat luar biasa. Kabeh entuk untung, kabeh melu seneng mergo adicara sing digelar iki. Mula iki mujudake amal yang sangat luar biasa yang diamalkan oleh Bapak Daryono sing nyatane bisa murakapi tumrape kabeh para warga masyarakat. Iya, ngono ya, Mak. Sing sepisanan biyen sing nglantarake awake dhewe bisa sambung silaturahim karo Bapak Haji Daryono nenggih pepunden kula Bapak Lurah ing Klecorjo Pak Lurah Agus. Heeh. Nadyan sore mau tak garapi ning merga men saya akrab, men saya apa cedhak ngono lho, Nduk. Merga panjenengan yen tresna karo awake dhewe iki ya ora umum. Iya. Pak Daryono mbiyen tindak ana ning gubuke dhewe Jaten Karanganyar sing nderekne ya Pak Lurah. Iya. Terus awake dhewe teka ning kene mau bar magrib direwangi Pak Lurah ki ora siram mergo ngenteni awake dhewe. Iya, kanthi kaya ngono kuwi. Heeh. Mula ya uga ngaturake panuwun marang Bapak Kepala Desa Klicorjo Mejayan, Pak Agus. Mugi-mugi tansah ginanjar sehat lan ugi amanah anggenipun momong warga masyarakat ing Klicorjo. Ya, amin ya rabbal alamin. Heeh. Dalam rangka apa, Mak? Tasakuran ki Pak Dar kepareng nyukuri kanikmataning Allah Subhanahu wa taala kang dilembarake marang panjenengane sekeluarga. Sisan gawe ya kuwi tasakuran pernikahan, nadyan le nikah ki wis udakara mbuh pirang taun kepungkur, yen ra kleru 2017 wong wis metu anake. Ha iya, heeh. Nenggih temanten kekalih Raka Mas Bagus Ferry Novianto kelawan Mbak Yuroro Yuni Wulansari. Oh iya, Pak Dar karo Bu Purwati putrane ana loro, Nduk. Ingkang sepisanan ya kuwi Mbak Niken Daruwati sing lenggah ana Jakarta. Oh iya, heeh. Sing angka loro ya iki Mas Ferry Novianto iki. Putra loro, wedok karo lanang. Heeh. Kuwi jenenge Kedini Kedono. Yen manut aturane wong Jawa, kapercayane wong Jawa, yen anak loro kuwi wedok karo lanang kudune ngruwat kuwi. Ya, heeh. Ning kanggone sing percaya, yen ora ya ora apa-apa. Mbok menawa biyen ya wis diruwat kok, Mak. Heeh, ngono kuwi. Hebat, sangat luar biasa. Iya. Tur ben bengi angger awake dhewe pentas mesti Pak Daryono kepareng WA karo awake dhewe, sing intisarine ndongake karo awake dhewe muga diparingi sukses, laris lan uga diparingi sehat. Heeh, pancen bener kaya ngono kuwi lho. Katresnane Pak Daryono marang aku sak kanca luar biasa, sangat hebat. Iya, heeh. Mula ya ora aneh ra mokal bareng aku sak kanca wis sowan mrene dipahargya, dikurmati karo Bapak Daryono sak keluarga, cekake wis yen bab panganan wis ora ana mandeke, ora ana lerene. Iya, mau dasare sore mau wis prasmanan. Heeh. Apa-apa ana, sate ana, bakso ana, rawon ana. Iya, wis kari milih. Heeh, terus ya enak kabeh. Malah aku nyuwun pangapura, aku malah ngejak anakku loro si kembar rambu rangkung. Kuwi mau mangan bakso nganti entek 6 mengkok, Nduk. Upama jajan ning warung pira jal ngono kuwi. Terus sing ngladeni malah Pak Dar dhewe. Ah iya, heeh. Kuwi anak membawa rezeki. Ya ora ngisin-ngisini lek ngono kuwi ora. Mergo wulang-wulangane mboke dadi kaya ngono kuwi. Ah iya, mboke ya seneng mangan, anake ya dadi ngono. Heeh. Ora apa-apa, sing penting awake sehat. Ya, amin. Dipujikake muga-muga temanten kekalih Mas Ferry Novianto karo Mbak Yuni Wulansari tetep pikantuk mahyune judu, kamulyan, kabagyan, kawibawan, kesehatan, barokah tansah lumeber marang panjenengane kekalih lan putra ingkang dipun gulawentah dadi bocah sing mursid ya piguna tumrapi agama, budaya, nusa lan bangsa, iso ngrungkepi sarta ngangkat derajat kamulyane wong tuwa ya, Mak. Heeh, kaya ngono kuwi. Pak Daryono iki wis pensiun, wis purna jabatan anggene ngasta ana ing rumah sakit Sudono mbiyen, saiki mung kari nyawang karo putra wayahe, kari ndongakne, kari momong putu, kari ngleremke penggalih. Ya, wis muga-muga tentrem penggalihe Pak Dar karo Bu Pur, satemah pinaringan kesehatan, panjang umur, murah rezeki, rejeki ingkang melimpah ruah, kebak ing reh berkah. Tansah pinaringan tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Lan iki dawuh saka Pak Dar wit sore mau wis kepareng-paring dawuh sadurunge awake dhewe ngaturi bintang tamu Mas Klitik karo Mas Kluthuk, panjenengane ngersakake lelagon ing antarane ya kuwi Setya Tuhu. Bawanipun Dandang Gula Sidoasih kaliyan Sri Huning. Oh, ngono. Ya, heeh. Iki supaya diaturake luwih dhisik. Heeh. Kagem sapa? Untuk anak kula yang tercinta, nenggih Dr. Muhammad Ridho bersama istri Niken Daruwati dan juga Mas Ferry Novianto bersama istri Yuni Wulansari. Wah ya. Ya mumpung isih sore diaturake, upamane ngaturake ya kuwi setya tuhu ki pas. Ndongake kanggo temanten kekalih muga-muga tansah atut runtut reruntungan nganti kaken-kaken ninen-ninen. Ya. Sing nembang sapa? Sing wis dinteni karo ibu-ibu sing masak ana nggon daleme Pak Darmau wis pota-poto. Sapa? Ibu Sukesi Rahayu. Menika istri kula tersayang. Ya. Tersayang, tercinta, terbaik sedunia, tidak ada tandingnya. Ya. Ayo, Angger dilem ngono mangane saya akeh kuwi engko. Yo Bu Kesi yo. Ya. Duduk, duduk. Ning ning. Sik Bu Kesi tak selane iki ya rada penting iki ana pengumuman. Menemukan kunci remote Honda Scoopy agar menyerahkan di pos keamanan di dekat balai desa. Nggih. Saking Babin Kamtibmas Desa Klecorjo. Monggo ingkang manggihaken kunci remote Honda Scoopy. Ayo. Ya. Bu Kesi sugeng dalu sayang. Lah ra krungu. Istriku tersayang yang cantik sendiri sedunia dan akhirat. Sukesi Rahayu, assalamualaikum. Nah, ngene iki sinden lek kuwareken ra iso omong. Nyuwun sewu Pak Dalang, nyuwun sewu. Napa? Kula napa kok mboten semaur? Sejatosipun kula mireng jenengan dangu kula. Kuwareken ta? Mboten. Lah napa? Jenengan iki ora biasa. Lek nek dangu kula niku Sukesi istriku sayang tercinta, baik sendiri sak dunia akhirat. Ora biasa nyeluk aku kaya ngono iki. Ning bengi iki kenapa kok nyelukmu kaya ngono kok beda? Apa mergo ben ketok apik ning ngarepe sinden Elisa? Ora. Aku ki kepengin memperlihatkan kepada kalayak rame khususipun teng YouTube iki kabeh kan do komentar, wah Pak Cahyo karo Elisa, Pak Cahyo karo mboten niku mung drama. Istriku yang paling kucintai dan yang paling setia adalah tetap Sukesi Rahayu. Ngopo? Sik aku arep gawe lagu. Weh. Tak catet dik mau. Apa? Iki enak sesuatu kok masalah hari ini. Apa? Slendro pucung. Waduh, lah iki wis. Ora apa-apa, ora dandang kula titipan ta mboten ta? Mboten. Mengke gara-gara. Sumelang kula arep baleni kuwi neh. Kula niku dalu niki nyuwun sewu saderenge kula atur pambagya kunjuk dumateng keluarga. Niki spesial kangge bojo kula. Matur nuwun wong ayu. Bojo kula niki soalnya ket saking griya Jaten niku pun nganeh-nganehi pacakane. Ning dhek ora ngerti lek ajeng kula gekne tembang. Ah, tak tembangke ya, rungokno. Wah, apik banget. Matur nuwun Bu Kesi. Kosek durung. Oh, bojoku. Aku nggumun semangatmu. Rungokno. Iya ya, ora gudeg aku. Nyandang sarwa anyar. Apa? Beskap anyar. Nyandang sarwa anyar. Beskap anyar, blangkone anyar, kuwi sabuke anyar, sawangan Elisa deloken. Ini sabuknya bagus. Lebih bagus yang ada di dalam ini. Maksudnya katok tayet. Ayo. Tak sawang katon mbagusi. Ayo. Ora kok mbagusi pancen piyayi Klecorejo kabeh nekseni. Lah pancen gantenge kaya ngene memang. Terus piye? Jebul arep ketemu sinden Elisa. Wangsuli, Mak, wangsuli. Oh, istriku. Tak jaluk aja cemburu. Iki kudu digatekke iki. Aja sok sujana. Mung sira kang tak tresnani. Kuwi ngono kuwi. Yen Elisa mung tak anggap dadi anak. Sing perlu diluruskan iki. Nggih, anak. Heeh. Dadi anak, mosok anak sakmono gedene. Lah diopeni kok ora entuk gedhe piye? Iya, tak walesno. Apa? Halah entut. Weh. Bojo kasar-kasar. Ra ngandel mring omonganmu. Aku ra percaya. Wong lanang seneng ngapusi. Pancen dalang seneng ngumbar mring maksiat. Pancen iya. Kok malah pancen iya ora. Lho, lek sing nanggapi aku sampean ora percaya Mbak Elisa, kok kono Mbak Wangsulono. Sebenarnya kita itu ada apa? Gak ada apa-apa, Bu. Saestu, suwere-were-wer. Gak ada apa-apa. Loh, Mong kuwi soweanan iya, tapi enggak. No. Maksudnya buat ngejob gini, Bu. Ngejob lho, kuwi lho. Iya. Oh, toh, kita kan sudah jujur ya. Kita prank ya, Pak. Prank, Kita iya. plek ya. Plek. Ah, tanganmu halus e. Wes. Iya. Dadi bojo sinden iku lek mboten jembar dadane, jembar atine wis mawut. Ngenes iso tuwek terus engko lara terus iso mati ngenes. Aja, aja. Mulai nganti mati tak golekne ces. Nggih, nyuwun sewu menika wau namung guyon. Elisa menika sampun kula anggap dados adik kula. Lek anak ke anu Ketuwen ya. Ketuwen. Adi wadon. Ya syukur lek pancen gelem tak dadekne adi madu. Lah kowe iki mancing-mancing ngono kok ya. Aku wis demes, Elisa ya wis lugu kaya ngono kok pancing-pancing. Engko lek ditenani sampean nyunggi kompor terus anu. Angel pancen. Ah, guyu seneng, Bu. Endi Balaku mau? akeh. Sik, endi mau sing ngambung bojoku? Sing foto karo bojoku. Wah, lek wani rene ayo diambung meneh mriko. Ayo. Rene, Bu. Masane aku ora ngerti bojoku ning kono mbok oyok-oyok terus mbok sengak sengok sengak sengok. Ngene sedekah. Ade matur nuwun ditresnani karo penggemar ngono. Nggih. Pangapunten. Aku ya mung guyon lho, Pakmu. Ah iya no. Ya, saiki nembang minangkani pamundhutipun Bapak Daryono sekeluarga. Ning dawuhe Pak anu mau, Pak Dalam. sapa jenenge Pak Lurah. Nggih. Iku WA karo aku. Mbok menawa kersa Pak Daryono ki arepe melu nembang munggah. Oh, nggih. Heeh, ngono. Pak Dar, monggo panjenengan tindak wonten panggung. Lek mboten wani kula papak mandhap Pak Dar. Oh, wani wani wani. Pak Sepoti. Dar. Monggo Pak Dar. Monggo kanca-kanca spot Mataraman pun ngagem blangkon. Neneng. Pak Haji Daryono. Sumastro darming rikala krama. Darming rikala krama. Mane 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 mane. Maring jengking. Lagi wong nanggap malah dikongkon ora. Biasanya dijukukne. Monggo, Pak Dalang. Biasanya dijukukne, Bu. Dalem? Biasanya dipundhutke. Oh nggih, dipendhetaken. Nggih, nek sing jukukne biasane lek Bu Purwati. Lek jukukne liyane malah horor engko. Enggak, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saderengipun kula matur suwun sanget dumateng warga RT 5 lan masyarakat Klecorjo ingkang sampun bantu terlaksananya wayangan menika. Kula mboten saged bales menapa-napa, ingkang bales ingkang Maha Kuwasa. Amin. Amin, Pak. Kok jenengan lek ngendikan kok alon-alon to, Pak? Kok kados dredeg cedak sinden. Nggih. Dredeg, Pak. Nggih, dredeg. Napa nggih cobi nyuwun sewu, Pak? Waduh, tenan iki ya Allah, maduwar ngoten. Tanganmu aja tenanangan ngono kuwi. Enggak pareng ngono kuwi Kok ora. kadohan aku? Oh, cemburu ya, cemburu. Oh, iso cemburu aku ngelekne cemburu. Lho, aku ya iso lho gawe sampean cemburu. Mbok kira sampean dhewe sing iso nggawe aku cemburu. Aku ya iso. Lek gelem. Iya. Monggo, Ning aja Bu Kesi, aja. Eman-eman ayumu. Iya. Iya. Monggo, Pak Dar, badhe bawa napa, Pak Dar? Dandang Gula Sidoasih. Wah, nggih. Nyuwun sewu niki namung rumaos banggane manah mawon, dadi nggih Pak Muhammad Taslim pun ngantos anu nggih. Wah, lagi penggemare Mas Taslim kok ora langsung Mas Taslim mudhun kok bis. Wah, monggo Mas Muhammad Taslim. Lah iya. Mas Taslim metu langsung sumunar. Ayo. Ke sampun dinilai anu nadane nggih. Mergo mbayare larang, kula mboten dibayar. Nggih. Bayar jenengan nguyahi segara no, Pak, Pak nggih. Monggo sak keparengipun, monggo mangke menawi sajakipun pengen istirahat langsung pasrahne Mas Muhammad Taslim. Nggih. Nggih. Pamintaku. Sekedap, Pak, sekedap, Pak. Dipun pasaken kalih laras. Paske penak. Lek pas penak, Pak, nggih. Dereng nate ngepaske. Dereng nate ngepaske. Hah? Ya lah nggih niki kula aturi Oh, nggih, jenengan nggih, nggih. pasaken laras. Ibu Kesi omongane medeni. Ayo. Samonten. Pamintaku. Mboten kiat. Waduh, Pak, panjenengan sampun sepuh, Pak. Lah kedahe jamu riyen wau ora. Ampun menyadari. Oh nggih. Pun sak keparengipun Nggih, pinten sak mawon sagete, saged nggih. Pamintaku Nimas Ayu Purwati. Wah, bikin gelih ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Batine Bu Purwati alah entut entut. Ing sarina sawengine datan kenggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat Sidoasih tuhu. Wah, jan kaya ndonga lamul Fatihah. Lajeng mboten napa-napa, Pak, piyayi semeleh ngoten niku. Pindha mimi lan mintuna ayo Nimas bareng netepi wajib situasi beberaya. Tepuk tangan para kadang kagem Pak Daryono, luar biasa ya. Nggih. Mesti kulino karaoke jenengan, Pak, teng dalem nggih. Nggih, kula ngerti kok storine jenengan, wah, karaoke nggih. Ngapunten, namung ngoten mawon, Bu Kesi. Ngoten. Nggih. Ya Allah. Niku mawon. Aku ngenteni. Aduh, menggeh-menggeh. Mboten napa-napa, Pak. Pancen ngoten niku. Ibu mawon nggih pun paring dawuh kalih kula no. Bu, jenengan kalih Pak Dar napa sing glriyak-glriyak. Ah, mboten nate, Pak Dalang, kula tilem kalih Pak ini pun ungkur-ungkuran. Mek gedhen-gedhenan tut jere ngono kuwi nggih. Napa no? As. Nun sewu, niki titip mawon kagem Madangkara. Wah, nggih, Pak. Matur suwun, Pak. Nggih. Siap, Pak. Niki mengke kula dumke Mugi kanca-kanca. Madangkara tansah jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun, Pak Dar. Nyuwun sewu, Pak Ahmad Taslim. Waduh. Kula mboten nyaingi panjenengan. Namung rasa bungah ing ati Nggih. kula ngoten mawon. Nggih, kula ngertos kok, Pak. Jenengan wau nembang niku spesial kangge ibu to. Oh, nggih. Nah, ibu setia ndampingi panjenengan. Nggih. Ibu niku jan piyayinipun senadyan sampun sepuh ning cantik, manis, energik. Kula saged bayangke ketika masih muda ibu itu mesti manis ra karu-karuan, ayu kados kula ngoten, Pak. Nggih. Saestu, Pak. Ben Kados Jarno. Ayo. Ibu sinten, Manik Sukesi. Malah manis juga. Bah, iki piyayi loro iki rumangsaku kok setel men to malah niku lagi. Ya, sesuk ben ditanggap meneh tahun ngarep. Insyaallah. Insyaallah. Ya, amin, nggih, Pak. Lanjut nggih, Pak, langgam nggih. Nggih, kula tak mandhap mawon. Oh, mandhap mboten beksa, Pak. Mboten saged beso. Ngalah, ngawur-ngawur mboten napa-napa, jaranan mboten napa-napa. Oh, nggih. Kowe aja maksa wong nanggap to, Bu. Nanggap dipaksa ora. Sekali-kali. Neno. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki Luar biasa, Pak. Andika pangayomanku lahir batin wis nyata. Oh iya. Loh, Mugianto berkaing widi. Matur nuwun, Pak Dar, jenengan kepareng nglegani warga masyarakat Ketitik Kersa Beso. Nggih. Matur nuwun. Bayar jejer tugas iki bayare ya larang. Matur nuwun, Pak Cahyo. Sik to, kula urus riyen niki kok. Bayar larang pripun? Pak anggap niku lak larang. Oh, lah larang kan kancane akeh to, Pak. Oh. Sing ikhlas to, Pak, lek nanggap niku. Guyon, Pak. Napa? Saking kepingine ati jejer nggih. Bayare larang. Nggih. Mboten, tetep mboten lokak bakal saya kebak jenengan, rezekine saya kathah nggih. Sehat walafiat. Ngoten mawon ke penonton nak bosen nyawang kula. Oh, mboten. Wong jenengan sing nanggap. Lah ngoten salim, Pak, nggih. Nyuwun pangestu jenengan pangestoni supados kula kalih bojo kula niku saged setia sepanjang masa. Jenengan dongakne bojo kula saged setia kalih kula senajan to sindene dikupeng sinden ayu-ayu, imane kiyat nggih, Pak. Mboten payu ngoten nggih, Pak. Jenengan dadi saksi nggih. Matur nuwun. Nggih, Pak. Pun, Pak, niku mang jarne mawon. Sembah nuwun, Pak Daryono, sehat selalu, panjang yuswa. Iya. Yo, iki digiarake secara langsung lho, Nduk, lumantar Sakti TV. Oh iya, kuwi TV wayang kulit. Heeh. Khususnya awake dhewe iki paling kerep digiarke ana ing Sakti TV lan wis kerjasama karo awake dhewe. Biyen sing diputer ki mung rekaman lawas, tur lakone kuwi-kuwi terus. Terus akhire tak aturi download saka Kuntadi Channel mang pendet niku masak kersa jenengan ben ora ajeg kuwi terus. Iya, kerjasama yang baik ya, Mak. Heeh, kudu ngono kuwi, Nduk. Mergo nadyan kaya ngapa lan kepiye uripe wayang melalui media ya anane Sakti TV kepareng giarake ngono kuwi. Iya. Matur nuwun mergo kabeh wis dicukupi karo Pak Daryono sekalian Ibu Purwati. Heeh. Yo ngaturake bintang tamu pada malam hari ini Mas Klitik karo Mas Kluthuk dhisik. Ya, heeh. Men munggah ana pepanggungan kaya adat saben dikurmati nganggo serampat. Wah iya. Yuk, Cok, dados. Yes. Wayangan kok angge tahlil iki piye to kuwi? Sampeyan aja ngawur, mbok empan papan ngono kuwi. Dadi ya yen srampat ki lumadi ben suwuk sik. Yen wis suwuk nembe jenengan terus palang kekek ngono kuwi. Lah, senengane dhewe-dhewe kok, Mas. Lho, piyayi seni iki lho empan papan, ngenteni angkleh. Dadi cara wong mangan iki ben entek. Sik wis entek lagi jenengan genti mangan ngono. Lah ya ngono lho, karepku ki ya ngono kuwi. Ora kok sak elehmu ngendhek sak nggon-nggon. Iki budaya ya gawe tatanan gitu, Mas. Heeh, tatanan tur ngemu tuntunan. Nah, sing mirsani wae ya gawe tatanan, kok sampean seniman ra gawe tatanan ki kepiye coba? Eh? Coba jajal rene iki kepiye? Lehmu ndelok suasana gayenge kaya ngene lho. Mangan urunge mbok seneni lho ya. Kok mangan urung wis seneni iki kepiye to, Mas? Lho, sampean aja ngono kuwi, ngono tegese sampean iki mirang-mirangke Pak Daryono. Lah, iki lho. Sampean ling ngantu-antu neng kene wiwit mau bareng ngasar lho. Iki lho. Kapan Mas Kluthuk Mas iki do teko? Dicepaki kabeh prasmanan sampean yo ora teko-teko ngono. Pak Haji Daryono kuwi wis nyepake apa-apa. Daharan ya wis ditokno gitu, Mas. Leres. Panggung disewa ya amba, sound ditekakno ya diunekno. Lah ngoten to, Mas. Nggih, dicawisi lapangan jembare kaya ngene. Lapangan ya jembar tur amba, tangga-tangga ya melu ndonga. Lah iki awake dhewe kurang seneng apa? Nikmate donya sing bengi iki wis digelar karo Pak Daryono. Apa meneh nimbali Mas Cahya Kuntado. Lho, Kuntadi. Kok Tak kepruk, Kuntado kok iso. Padha one. Ya padha one iki tibane i kok iso. Mas Cahya Kuntadi sing kondang kaloka. Nah, iki lho. Iya. Bojone sinden Sukesa. Wah, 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 wah. Wong ki lak gawe irama to, Mas. Iya no. Pak Haji Daryono kuwi nimbali budaya. Iya. Nyeneng-nyenengno tangga, nanggap wayang sewengi utuh kuwi ya ora gawe apa-apa. Ning krana keikhlasan saka ati sing jero dada. Mula digolekke nggon sing amba, panggung kuwi ya disewa, sound dionekno, daran ditokno, sing dadi pikiran iki engko awake dhewe bayaran pira. Santai wae. Ngopo? Wis dipikir karo Pak Daryono. Wong kok lehmu angger jeblek. Wah. Nuwun sewu, Mas Cahyo. Nggih no, niku mang luruske Pancenipun niku. Piyayi Mejayan nika nyenengaken. Nggih, Pak. Alhamdulillah dalu menika saged marak sowan kalih panjenengan dalam rangka ngresmekne lapangan menika, mugi-mugi lapangan menika. Aja angger omong toh kok iso nyawang iki adicarane iki apa ngono. Sampeyan iki kudune lak ya takon karo aku. Nah, nggih, Yen toh. ora sowan sik ning Pak Daryono, hajatanipun napa, Pak? Lho, ya lek, lho, kan ya lek maine ning ndi kan ya acara kan iku to, Mas Cahyo. Piye? Lah kan ya maine ning lapangan berarti lak ya ngresmekne lapangan niki. Ora iso. Bersih desa. Du, Napa niki? Acarane tasakuran pernikahan putra-putrinipun Pak Daryono sekalian Ibu Bu Purwati. Nah, kuwi lho. Garwane Pak Daryono asmane Bu Puryati. Mulane bengi iki iso nyenengke aku. Kowe ya salah. Purwati. Lah ya kuwi. Ketoke ganteng ya kopoken. Lah yo kene iki yo kakek obat to, Mas, mangsane. Mula nuwun sewu lho, Mas. Nggih. Dalu niki mboten kok Pak Haji Daryono nu pamer mboten, sombong nggih mboten. Nanging niki mujudke sedekah lillah sosialipun Bapak Haji Daryono anggenipun ngluwari ujar dalu menika. Leres. Nggih to, Mas. Nggih. Niki yen digegem duit wis pirang puluh yuta. Ning krana beliau nyaki golek nikmat, ngentekke ragat ben ra kena laknat, nyelametke para tangga ben besok sapa-sapa iso budal donya akhirat. Ya. Ngoten lho, Mas. Dadi lak golek slamet to ngeten niki. Golek slamet, golek wilujeng. Niki lho sing ora iso srawung kali Pak Haji lak niki. Lah iya kuwi arahno to kuwi. Lho, diarahne pripun, kula dulure dhewe men judeg e. Kula ni dulure dhewe men judeg, Mas. Kula dandani apik kaya ngeten. Panggah ngeten iki rupane ya ora malih. Ngerti ngene pegel aku. Lho, nyapa kok pegel? Seragam kok padane karo karpet niki aku wis. Wah, nyemok-nyemok dalange to ngene. Sampeyan aja ngono, aku yo ngangge biru lho. Biru lho. Biru ya ada maknanya. Napa? Bisa padha rukun. Eh, ngono kuwi kok sampeyan ngelokke Kuwi yen karpet ukarane karpet. dalang. Nek ukarane para yai, para alim ulama, biru kuwi bi kuwi bismillah sadurunge kowe budal. Kuwi rungokno dawuhe para yai. Mula nek kowe wis melangkah saka omah, kuwi maosa alhamdulillah utawa bismillah, punya lidah yang basah itu harus terarah. Sapa ngerti sok slamet pidunya wal akhirat. Ngono lho. Kowe iso slamet dunya akhiratmu. Iso ila yaumul. Nah, Tuh ngomong ngedeni ya. Lho, ora ngedeni, wong seniman ki lak sagedipun lak ndonga to, Mas. Nggih, nyenyuwun kalih purbane Hyang Agung. Lah niki lho, gunane apa ngene iki mirsani wayang? Teko rene karepe ya apa lak ora ngerti to sampean? Ya ndelok wayang. Iya ndelok ning karepe lak ngerti to. Iki wayang sing lenggah sinten? Pak Cahyo, Ditimbali Pak Pak Daryono, Pak Haji, Nah. Bu Hajah, sinten? Bu Hajah, Ayo kowe. Bu Hajah. Bu Hajah sinten? Jajali to. Bu Hajah sinten, Pak saya? Lah, iki lho, iki lho, iki lho. Ya ora iso aku wis bola-bali iso Mula ngomong nerangke terus. Seniman ki aja seneng nampa duit tok. Ning yo karo ndonga ngono. Ya. Ndongakne awakku dhewe ra mandi ndongakne wong. Loh. Ora mung ndongakne, tegese sampean dirawuhke rene iki lho, Mas Kluthuk. Sampean supaya nyenengke piyayi akeh ngono lho. Wong keluarga kowe susah nyenengne wong. Keluarga kuwi murat marit lho, Mas Cahyo. Tegese sing jenenge dagelan ora mung banyol tok. Ning sak bisa-bisa sampean nyangoni piwulang karo para-para sing kepareng rawuh. Rene iki golek sangu nyangoni apa sugih ya kuwi. Piye iki? Maksudnya ki Pak Haji Daryono ki kowe ki karepe Mantu. Nah, kepiye ben sampean ki iso mangku Pak Haji Daryono ngono lho. Waduh, lho bojoke ora tau tak pangku, mangku Pak Haji kok. Ngene. Mumet aku. Aku mumet ya momen karo iki. Ngluhurake, ngluhurake. Luhurake. Pak Haji Daryono iku mboten sah diluhurake, piyantune pancen pun luhur piyambak. Heeh. Lah kowe lak ngasar ya kowe. Mesti banyol. Iki serius lho, Pak. Ya serius. Lah sampean kulino ndagel kok mulai Ngeten. ya diimbangi no. Napa malih menika wonten ing Mejayan. Ah. Mejayan menika desa sing nemu sasmita, sing nemu pralampita, besok iso dadi desa sing ayem tentrem gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwin papan. Wah, wah, wah. Kok iso ngono piye kok iso Ngeten. ngono? Niki ilmu tuwek niki. Tuwek. Yo, yo rupamu kayak super tetra no kok dadak ilmu tuwek apa yo sepuh Mas Cahyo to kok iso. Umur iki dudu patokan. Nah, Lho, patokan. Kowe salah kowe. Lah terus Umur ki urung patokan. Umur ki dudu patokan. Ning sok kala pengetahuan SDM itu yang menjadi patokan. Urung mesti lek tuwek iki sok kala pemikiran iki cerdas. Ning sok kala sing enom ki pemikirane iso tuwa. Oh, tak kira nek tuwek urung mesti enak. Sing mbok pikir kok ngono. Iya. Kita ya hobi kowe. Enggak. Terus jajal. Wong tuwek niku mboten enak. Loh, Gak. Kowe iki ora jelas iki. Kowe iki nek omong Kowe ingin ilmu tuwamu ning ndi? Ilmu tuwa. Tuwa ki tuture digawa lak ya ngono. Saka tembung Mejayan, Pak. Iki. Mejayan saka tembung me. Oke. Me ki saka tembung menikmati. Tegese Mejayan itu warga masyarakatnya sudah bisa menikmati. Karena apa? Warga masyarakat Mejayan itu sudah kita bisa melihat secara universal. Warga masyarakatnya ora ana sing kurangan sandang pangan tuwin papan. Karena apa? Pusate kamardekan ki yo ning Mejayan kene. Wah, Wah, kok ngono ati. Ilmumu kok ngendi jajal? Kok iso pusate kemerdekaan ning Majayane? Tegese kamardekan ki kamardekan ora saka merdeka samubarang, tapi merdeka ki dalam arti kemerdekaan kemiskinan ki ya merdeka. Sudah terbukti, Pak, Kak Mejayan menika wayangan menika sok kala niku setahun ping 18, Pak. Jare sapa? Loh, mboten ngertos jenengan. Ora ngerti. Lah jenengan mergo sing ditimbali ora jenengan tok. Lho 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 lho. Ngerti, Aja Mas. Loh. aja disik kersa lho. Niki saestu, Pak. Meja. Ja menika jaya. Jaya selalu desa Mejayan, warga masyarakatnya bakal nemokke kejayaan. Lambe karo untu ra rukun lho kok ya iso omong ngono. Lah lek lambe karo untu rukun luwih kelat ngene. Iya. Mas Jaya iki jaya ya. Jaya. Memang ngartekke to sampean karo. Iya. Oh, ora ngerti. Kalem-kalem aja ngomong aku tak mikir mikir yang ya. Cobi Mas Jaya. Yan, Yan, Yan. Iyan. Iyan. Iya, ora usah banter-banter piye artine kok ora. Lah kuwi ngomong banter lak karo mikir karepe ngono lho. Yan menika saka tembung Iyan menika sadurunge ja. Sakwise jam menika Iyan, Pak. Nah. Lah ya kuwi nek ukarane lak Mejayan lak ngoten to, Mas. Heeh. Jaya. Ja menika jaya. Lah iki Yanipun menika. Iyan. Iyan menika saka tembung aku bisikon aja, bisikon aja. Kok ge bisi barang ya ngopo. Jare ilmu tuwa. Iyan menika saka tembung jaya akan menemukan kejayaan. An. Ora iso, ora iso. Ora an, ora an. Yan kok. Iyan. An piye to? Iyan. Ben digoleki dhewe njajal. Engko nek ra iso lagi aku sing maju. Iya, sampean kok iki. Kowe mau wis cumongol-congol kok. Ayo. Me wis ja wis iyan. Iyan menika Iyan. Iyan iki apa? Iyan Maha Kuwasa. Ora iso. Yang Ora Maha Kuasa. Kudu pas no, wong mau ngarep mene pas jane pas kok yane mbleset iki lak ya ora kepenak. Ayo ngono. Ayo apa iki? Loh, kowe kuwi kok. Yan kuwi saka hurufe Y A lan N. Nah, Ngono. Perabjad. Nah. Y Yen kuwi temu apa? Y menika sok ketemu Yang Maha Kuasa. Nah, A kuwi Alhamdulillah N nrimo ing panci. Nah, ngono lho. Ngene ya Dadi tatus-tatus ngono. Jarene pikiranmu ki encer. Aku ndek ngencar, saking ngencare ndredeg ke kuping niki. Ayo kuwi ora pas no kuwi. Yan menika. Iya, temu Pak. Yan. Desane Kleco Rejo. Eh? Kle Mudyar. Kleco. Ngono iki mbok WA asik ngono mau. Ora iso iki uji kecerdasan kok ya. Kle iki warga masyarakat Kle kene iki ora seneng klecam klecem. Egla egle. Lunah lunuh. Tegese ora gelem, tegese wong kene iki ora seneng gaya. Wong gaya ora dienggo urip, ning urip dienggo gaya. Contone. Contone kaya ngeten iki. Wong urip ora dienggo gaya, ki saka tembung urip ki ora dienggo gaya, ning gaya mbok nggo urip. Tegese wong urip ora dienggo gaya menika sok kala gayane sok sumugih, gayane sok keminter. Kuwi sok kala ki awake dhewe iki sing di unggung-unggungne. No. Ning kaya jenengan kalih kula niku gaya dienggo urip. Nah, Gaya dienggo dalang, gaya dienggo dagelan, ning dienggo murakapi keluargane. Nah, ngono lho, ngono. Tas-tas ya penak. Cocok. Coki cocok. Temu ngono temu. kuwi lho, aku seneng ngono lho. Cak cek cak cek ngono lho. Cerdas. Cocok. Kowe iki anu pikirane nek rung panas ki angel. Cocok, Pak. Dadi wis cocok warga masyarakat Kleco kene iki ngenekke pahargyan nimbali panjenengan kula kalih kritik lan Mbak Elisa lan ugi Mbak Sukesi lan sedaya Purworenggana menika insyaallah kabeh pinaringan berkah barokah saking Maha Kuwasa. Loh, loh. Lho niki ilmu tuwek, Pak. Tuwek. Cocok iki cocok ya, Pak. Napa mlih menika jate napa? Manten. Mantu. Manten. Manten ingkang dipun lenggahaken menika Mas Peri kalian Mbak Yuni nggih, Pak. Nggih. Sik to aja dilimur, urung tek lho iki. Lagi kleco urung rejone urung lho. Eh? Rejo. Rejo, re menika rezeki, Pak. Wah, lho, lho. Rezeki ora bakal kendhat, rezeki ora bakal telat. Insyaallah sawise ngenekke pagelaran bengi, rezekine bakal banyu mili. Loh, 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 loh. Ya ampun, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Panganan muntung jati kok iso-iso omong kok. Ya ampun, kula iki lagi ngerti iki. Cerdas lho kuwi. Aku ndek mangan tung jati to, pas isuk tak tokne lho kok kupu-kupu. Ngono ndang plastik kono. Eh kena ge dolanan kok iso Lambemu. Lah iki to Mas Cahyo. Iya. Rejo, Pak. Jo menika jaya jaya salaminyo. Aduh, duh, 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 duh. Ora rugi yen surjanmu anyar, jarikmu anyar, blangkonmu yo anyar. Ya rugi no. Nah, Lah nyicil nggonmu iku bayar. Yo apa iya tak potong, Pak, biasa. Ora to ki anu nyicil barang. Lho nggih no, Pak. Lah kan dulur to mosok itu. Dulur-dulur, tapi awake dhewe secara manajemen pementasan itu harus sportif, Pak. Lah niku lho, Pak. Dadi klambi sing kono kono ya kula bayar. Lho nggih no, nggih Oh, no. sportif no, Pak. Dulur-dulur nek hitungan manajemen tetep ada hitungan. Acarane napa niki? Mantu. Manten. Mantu lah iki mlebu ning adicara, Pak. Manten ingkang dipun lenggahaken Mas Peri kalian Mbak Yuni. Mbak Ferry kalih Mbak Yuni. Eh, Mas cangkeme Ferry. kok iso. Mas Peri karo Mbak Yuni kok iso. Ora lho, coba coba. Ali-alimu aku. Sing salah dudu ali-aliku, sing kedawan ki lambemu ki lho. Mbok jembek. Iki jane lambe kok pemean. Ha iya. Mas Ferry kalih Mbak Yuni, kula budale kok ketoprak, Pak. Nggih. Dadi menawi jenengan wayang menika paribasane mesti jenengan ibaratne kaya Kumajaya kalih Dewi Ratih. Dewi Ratih. Menawi kula Mas Ferry. Ferry kalih Mbak Yuni menika kula ibaratne kados Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Kuwi yen jikuk saka Ketoprak, toprak. Pak. Nggih. Yen saka wayang Kumajaya kalih Kumajaya karo Kumarate. Yen Tegese ketoprak Panji Asmara Bangun kalih Dewi Sekar. Sekartaji menika wonten tegese. Apa kuwi artine? Panji Asmara Bangun menika Temanten katu kadunungan Mas Mas Ferry. Panji menika wong lanang. Asmara menika cinta, tresna utawa seneng. Bangun menika tangi. Wis sik sik. Dadi ibarate Sik sik sing keri dhewe sing rapi penake keri dhewe iki lho. Kok iso bangun iki keri Panji mau wong lanang. Lah nggih, Asmara. Panji menika wong lanang sing duwe pusaka, sing iso darani pusaka. Heeh. Asmara. Asmara menika seneng, Heeh. bangun menika tangi. Leres mboten? Iya Lah, bener bener. dadi Mas Ferry. Ferry menika ingkang dipun wastani wong lanang sing duwe pusaka sing seneng tangi. Wah. Ketoprak lho niki. Toprak. Iya bener bener. Panji Asmara Bangun. Bener bener. Kuwi ora Mas Pak, ora Mas Ferry tok, mbok Mas Cahyo duwe pusaka sing tangi terus kan. Ngono. Panji Asmara Bangun. Panji Asmara Bangun, Panji kuwi pusaka, Asmara seneng, Bangun kuwi tangi. Anjur diwengku karo Mbak Yuni. Mbak Yuni ki ibarat Dewi Sekartaji. Apa kuwi? Dewi ki wong wedok. Sekar kuwi. Kembang. Taji kuwi. Taji kuwi entuk. Dadi yen Mbak Yuni kuwi kaya Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji wong wedok sing seneng dientup. Sing ngetop sinten? Panji Asmara Bangun. Kowe kira gawe ukara iso Loh, wae. tapi bener apa ora? Ayo bener. Lah iya. Lah lek bener aja disalahne, Pak. Ning upamane kuwi dirembuk apa mau saru-sarunan ya, Mas. Iki. Nuwun sewu, janjane ora apa-apa. Mergo teng pengadilan niku seorang wanita, istri berhak menuntut kepada suami ke pengadilan kalau ngibarate iki wong lanang iki dibiorne cara senter ra gelem murup, dipetheti ra gelem manggung. Nah. Istri berhak untuk menuntut ke pengadilan. Berarti peluangnya sampean. Lah ngopo kok nuding bojoku? Tuntutan. Lah nyapa kok iso nduding Yukesi iki lho? Setangi ro. Jenengan ngendikan pripun kalau Apa? yang disahkan di pengadilan itu Ya, untuk tuntutan seorang istri, istri boleh diangkat ke pengadilan menuntut kepada suami minta cerai karena suaminya. Ada dasar alasanipun. Ah. Satu menapa kalau wau? Apa ngibarate cara senter dibiorne ra iso murup, cara manuk dipetheti ra gelem manggung. Lah kuwi lho, kuwi lho, kuwi lho. Diberi peluang sampean. Lho. Nggih, Mas Kluduk, Dalem. nyuwun sewu Mas Klidik. Nggih, Mbak. Lek Saya. bojo kuwi bangun terus. Pak Bangun Cahyo- keluarga Pak tegese. Cahyo bangun terus semangatnya. Lho kuwi lho, kowe iki ngawur salah persepsi kok. WA-mu ning aku ngapusi. Lho, kok ngapusi piye ana hubungan apa kok iso WA sampean ki? Ning WA aku kok. Kepiye? Sentere mendrep. Lah iki sentere kok mendrep. Senter kok mendrep piye? Senter ki diuripke. Lah iya kuwi cahayane ora terang. Lah kok mendelep ki? Kowe ukaramu salah lho, Mas. Lah kok tak tekon Senter ki bilangnya. murup ngono lho. Murupe tapi mendrep-mendrep ngono. Oh, Tak tekon bilangnya apa? Heeh. Baterainya tak ganti. Akhire Yen kan karo aku suwi. lho, Mbak Kesi iki. Lah sadurunge karo konoan kuwi. Lho kok konoan. Kowe tak keprok kowe kok. Karo dalang konoan-konoan. Mas Cahyo Kuntadi iki dosen lho Iki lho ora. karo iki lho konoan iki dadi apa jenenge iki combene Oh, lah. ning gone panjenengane ngono lho. Dadi ngono lho. Ngono kok konoan. Kalih Mas Cahyo. Kaya dolanan bae. Biyen suwi piye? Kalih kula suwi. Yang ngomong to yang. Ngomong to. Kok omong kepiye to iki di depan umum lho, aja buka aib lho. Karo aku biyen lho biyen. Mas Kluduk, Dalem. mbok aja dikandhake ning kene to, Mas. Mas. Heeh. Lah rokok lho langsung dul dul dul. Ayo jelas emosi to wong maune kaya dulur nggih to, Mas. Iya no. Lah ngoten lho, Mas. Sing jenenge wong lanang siji dijarak bojone, loro dijawat anake. Kuwi mesti nesu. Santai gelut wani aku apes. Lah aku Mas mau wedi karo awakmu. Lho aku sing wedi. Lho, Lah kok wedi ki nyapa? Kowe wedi ki ngopo wong padha lanange? Wedi ya, wedi ora pernah gelute. Lah perkara apa? Wedi ra dijak. Ora usah wedi kok mau kowe gelut tenan karo aku nek aku gampang mendelep barang. Wong ki ngene lho. Kowe iki bojo kuwi lak garwa. Nggih, Pak. Garwa sigarane Lah. nyawa. Kuwi kudu ditresnani. Nggih, Pak. Niki Ngono lho. Niki ming guyon, Pak. Kaya ndene penyanipun Mas Ferry kalian Mbak, Mbak Yuni, nggih. Menika lak sah mungguing agama, Betul. sah mungguing tatanan negara. Leres. Kula Pak Haji Daryono kuwi sesuai karo asmanipun Bapak Haji Daryono. Dar kuwi nadar ya ki ya jelas no ki nata. Ngoten lho. Mula dadi wong tuwa ki lak mesti mulyake anak. Ning ndi nggon urung mesti yen anak iso mulyake wong tuwa. Nah, betul. Ngoten lho, Mas. Mula wong tua karo anake padha karo mripat karo jempol Lah sikil. niki Kuwi. ngoten lho. Yang jenenge mripat kuwi ibarate kaya wong tuwa, jempol sikil kaya anak. Lah, Sok-sok lho ya. nggih. Iki jempolan kesandung mripate melu nangis. Lah, Nek ngoten. mripate keculek ngono jempolan ya meneng ae ngono kuwi. Sing ngomong Ngeten saran sapa? dening Berarti bapak. enek. Lho, kepiye? Ora mesti lek moto karo jempolan sikil. Apa? Enek sing jempolan sikil karo liyane enek. Apa kuwi? Sing lara liyane sing dikareti jempolan sikil. Kuwi lak anyang-anyangen kuwi. Lah kuwi urusane tekmu sing mendelep kuwi mah. Wah, agen jebles wae. Mas Klitik. Nggih, dawuh, Mas. Sampeyan tak kolaborasikan Nggih, Pak. karo Mbak Elisa Orcarus Alaso dari Lah, les. Yogyakarta. Amin, Yo. amin, amin. Ciri khasnya wong Medion, yo panas-panas mlaku nyilih nggone numpak sepur. Dados. Siap, siap, siap. Cepi, cepi. Sugeng Dalu, Mas Cangi, Malimbo, Mas Klitik, Mas Klutuk. Sugeng dalu ya sama apa? Wilujeng Dalu. Iki apa enake basane kon transit ngono piye? Transit Sing piye rada to cetha. Mas Klitik? Ayo kon transit sing basane rada cetha. Oh, translate. Kalau transit itu, kalau kita naik pesawat ke Nah, Jakarta transit. transit, berangkat lagi tuh transit. Sing bener apa? Translate, nganggo late. Nah, Translate. Oh, translate. ngangge apa? Late, Waduh, translate. Bahaya iki. Pripun to? Nah, sehat, sehat, sehat. Nggih, pangestunipun sehat bagas sawarase. Alhamdulillah. Cek, matur sembah nuwun. Yo, kaget Saged. Piye to kok kaget? Matur sembah nuwun ya. Kowe kupingmu sing bosok. Alah. Iki ki dirungokke sik. Tapi yo Ben aku yo cetha. aduh sing nuwun. Kok matur sempak nuwun piye? Matur sembah nuwun, matur Lah, sembah lo Mas nuwun. Klitik lo langsung paham beda emang kalau SDM-nya bagus tuh sedikit nyantel wes. Kuping ki nek ora rukun ya ngono kuwi. Lho, rukun apa kuping kok nglumpuk tadi siji. Lah ngono ki mbok Oh, diomongi to. paham toh Mas? Paham aku Nah, nek omonganmu matur paham. sembah nuwun. Kamu tadi dengere apa? Matur sembah nuwun. Lah dudu. Sembah nuwun. Lah sijine apa mau? Ya kok tak WA. Iki mbleset to. Mula nek enek wong wedok ngomong ki dirungokke, aja peh wong lanang ki terus sak menange dhewe. Nah, bener. Ana wong Wong wedok wedok ki. dirungokake, aja mbodeki. Nah kuwi lho. Peh wong lanang presiden rumah tangga, Nah. nah, sak kepenake karo wong wong wedok. Nah, mboten pareng ngaten iki. Wanita ki wani ditata yen ora tresna ya aja mbok tinggal lunga, aja mbok gawe gelo. Heeh. Iki ya duwe rasa. Kok lek mbok tinggal lunga diroyok tangga-tangga. Ngono lho kok ora. Nah, gitu loh, paham Ya, toh. ya. Dadi wong lanang. Sehat ya. Ya sabar to, Duk. Iki kan asline bocah Sulawesi. Oh. Tur rene iki sing ngersak, sampe lak sing ngersake Pak Daryono. Nggih. Lek Mbak Elisa khusus sing ngersake Ibu Purwati. Iki. Lho, iya. Oh, matur nuwun Ibu Purwati, sampun ngersakaken dhateng kula. Kok malah apa ya wis. Jok. Lah ya Mbah Darmo sing disenengi Bu Sukesi Rahajeng. Aku malah seneng. Kowe iki- Rahayu, Rajeng, Rajeng. Oh, Rahayu Rahajeng padha. Kowe iki nek Padha duwe bojo gundul. kok nek duwe bojo kaya Elisa ki malah nyenengke kok. Lah ngapa? Geger gak temu gluntrunge lho. Kowe Lah, iso. padu ning kamar ya. Lah Oh. arep padu kaya ngono nek bojomu kaya ngene, panggah mentereng wae. Ora paham bahasane kok. Ayo. Wes, ngene nih saiki dipraktekne. Nggih. Etok-etok ngene, sampean Mbak Elisa bojone Mas Kluthuk ya. Aku. Terus sampean ngonangi dheweke iki selingkuh karo wong wedok liya. Kira-kira sampean le debat karo bojo piye? Aja ngonangi wong iki bar tenanan konangan kok iso ngonangi. Kok ngonangi? Polahe. Aku karo Yoga konangane. Aja ngonangi. Ya ampun. Konangan. Jeruk makan jeruk. Eh, sing hati-hati lho we tekane bondo bareng karo coba peh lari aja aneh-aneh. Enggak, awakmu nutuk lor. Ya Pak, seneni Pak. Nggih bahasamu Pak. Ji ro lu. Eh Mas Gluduk, aku ingin nonton sampean karo wong wedon liya kaya kowe tegel marang aku. Sepiro tresnaku marang sliramu kaya mbok tinggal ngono wae, milih wong wadon liya apa ya tegel-tegel kowe karo aku. Kowe omong apa? Iya toh. Aku wis Omong ora mengeluarkan jelas, tenaga. eh. Mengeluarkan tenaga lho aku ini. Aku ki ora selingkuh, Nduk. Sing tak tresnani ora. Aku ora ngomong nek kowe selingkuh. Aku mung weruh kowe karo wadonan liya, rada semok, putih, rambute abang. Sapa kuwi? Sejatine pun Kakang ki ora ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Atenena. Mosok apa ya kaya ngono tenan to, Mas? Kok malih? Tenan pora. Kok cepet malihmu? Ya kan jeneng wong wedok ngono, mood swing jenenge. Paribasan ora ana wong ayu kejaba mung kowe cah ayu. Aku ora ngandel. Pun Kakang ki sejatine Nah, ngono. tresno banget karo sliramu. Toprak tenan iki. Mula saka kuwi percaya karo pun Kakang. Cah. Jajeng. Iya, iya Mas. Wale. Wale. Diajeng lah kalau nyeluk dia Mas. Ngene lho diamput. Hei, Karo bojo Lah kene lho. diajeng kok kono dia Mas iki lho. Lah ya we Masku dudu aku ngundang Kang Mas ya. Nah. Kang Mas ora dia Mas. Ya salah rasane nesu-nesu karo wong wedok ra entuk koyo. Aja mewek-mewek. Lah nyapa to, Pre? Ya seneng to kowe. Aku mbok rangkul kene ndak masalah kene gandul-gandul piye aku. Tuk. Iki toprakan to? Nggih. Gentenan dapukan apa piye? Kalau ngono gelem aku ngono kuwi. Pengen to Pak Yoyok pengen lho. Santai ya, Bu. Penak dadi dagelan ya ngono. Ora, ndang. Duduk. Eh, Kula nggih, Pak. Siswa budaya ketoprak gaya baru. Jenengan sing nyiar gitu, Pak. Iya. Elisa. Iya Kakang Mas Kliti. Wonten dawuh Kakang Mas. Tresnaku sundul langit marang sliramu. Aku seneng sing sundul-sundul kaya ngono Kakang. Sundul-sundul. Sliramu. Sundul-sundul. Nyundul gundulmu. Ayo nang sundulan. Iki ketoprak sundul langit tresnaku iki tegese Oh. wis mentok. Oh tak kira ngene lah. Ya, Lah ya. kok tak sundul-sundul. Engko dadi. Piye tak sundul piye? Hei, Mau Wis gak saiki sampe lu. nyekel iki lho, nyekel iki. Eh, lek tukang kentong ya ngentong tok ora melu-melu dapur ora. Lah. Diajeng Elisa. Iya Kakang Mas. Ora nono wanita liya kejaba mung sliramu bocah iki. Napa injih leres mekaten to Kakang Mas? Ndak rewangi kutaing ludira mbelani katresnanku marang sliramu. Ing papan kene pun Kakang nyuwun pamit bakal nindakake kewajiban ya Diajeng. Panjenengan ajeng ninggalke kula. Mengke terus kula pripun Kakang Mas? Mboten napa-napa panjenengan ninggalke kula. Sawetara kowe ndak tinggal ning Taman Kaputren Nggih. ing liya dina pun Kakang bakal kondur maneh ya Diajeng. Oh injih yen mekaten nyatos atos je. Manah-manah. Atos hati-hati. Iki gak enek peran wedok liyane lho iki. Anane gor kuwi liyane ora mlebu. Sosi judek ya. Diajeng. Diajeng Elisa. Kakang. Wonten menapa Kakang Mas? Sakwise pun Kakang kautus ngopadi tunggaling praja njur kuwi sakwiyah-wiyah tumindak seding marang priya liya. Tumindak sedeng terus pundi to mboten lho Kakang Mas? Namung panjenengan ingkang kula tresnani. Saestu Kakang Mas. Panjenengan ingkang kula Kowe nek nyedek kesundul tek. Oh ya, ah mau undang sundal sundulan. Aku kok wedi to musuh iki. Hah? Kowe yen nyoto-nyoto. Sejatosipun kula menika mboten tumindak sedeng Kakang. Kritik lek ngetoplak oh sae. Apa itu? Yen Pancen nganti ya kowe siswa budaya tumindak to. sedeng aku nampa wirang. Zaman Pak Sis to. Lah, Sing bina kan Pak Sis Wondo kula Ora ngaku. yen koyo mangkene Pancen ya Disawang semu, Dek. Lek ketoprak mesti. Sastrane Saestu apik. kula mboten Mula rane samoka dhewe ya laris ya kondang. Iki ki apa to jane iki? Ketoprak niku kritik niku ket biyen ketoprak sae. Lah iya sampean kudu sinau ning Mas Kritik Kula ya. nggih sinau. Aja nganti. Dele dapuk dadi angling Darmo ya. Sae lho, Mas, Mas. tulung Mas. Jos tenan ki aku malah seneng ngono. Sik lah dikelompok sae. Tak gentung tung. Penontone repot dhewe ya. Lah aku mbok kon ngetoprak kowe malah ngecipris karo Mas Kangko. Wes, iki tunggale anting diingi wes. Aduh. Ayo. Bos aja mbok potong lho ya. Eh? Wis lunas kok potong-potong. Kowe ngawur ae iki ya. Iki ngono Pak Jakun. Ngerti aku mbilung. Biung ban. Biung ban. Tuk. Ayo. Tentongono Mas ayo. Biyong ngomong ngono Biyong. Aku ora tumindak sedeng lho sejatine Biyong ngomong ngono. Wah. Ndase koyo suket garing. Tulung ngono Biyong. Belanono aku to Biyong. Ingkang sabar nggih Gusti Bu. Biyong. Tulung ngomong ngono kuwi ya punaramu. Nek aku ora tumindak sedeng. Biyung banyu. Sing ndak pasrah ning sak lekering gentong ing papan kini ora ana liya kejaba mung kowe. Sejatosipun Gusti Putri menika penelapan dendam Yen kono kowe ora sedaya aja nganti kowe kepisan ya. Lo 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 lo, jes, lo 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 lo, jes, lo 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 lo, jes, jes, jes. Penthongane apik banget iki. Sing nggo Pak Teguh to iki, apik ya. Ndek ngene nang gawe wesi to, saiki kenthongan tenan, wah apik tenan. Suarane lho, lho apik. Layak kuman iki layakno Mas Cahyo iki seneng. Layakno Pak Jakun. Kepiye jajal? Layakno Mas Cahyo iki seneng kenthong. Lah sebabe? Kenthongane wedok. Lho, Kentongan iki pring kok wedok. ya pring wedok iki. Lah kok Mas Cahyo seneng ki sing disenengi apa? Wah, bleset iki. Wis ra ketoprak-toprakan. Bleset. Oh iya kentongi iya. Biyung Ban, ayo maju. Wonten dawuh Gusti Pak. Ing papan kene kowe wis ndak pasrahi ngawat-ngawati bendaramu Putri Elisa. Mboten kirang-kirang anggen kula ngawat-ngawati Gusti Putri jatosipun Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Ya gene kabeh. Namung panjenengan sangat dipun tresnani. Ora Nanging menapa panjenengan menika dawuh maneka warna. Saged Aja sing manah kula Gusti Pati. Kula minangka dados abdi wonten ing dalem kepatihan. Gusti Ora, Putri ora, jatosipun sesuk sangat dumateng panjenengan. Kowe lah wis wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Karo aku sing saking menika sampun dawuh kula menika pancen keranjingan. Astagfirullahaladzim. Sakit. Ngomongnya gentenan. Kowe ngerti? Sing ning ngarepmu sapa? Karo awake dhewe kok lali ku piye? Ndoro. Gusti Bendara kula Gusti Patih. Sida paksa. Ya gini kowe ngerti. Kula mangertos Gusti Patih. Kurang aku menehi. Mboten kira. Nanging kula menika mbelani Gusti Putri. Amargi menapa Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng. Lah nggih ngaten to Gusti Ya bener ya, Mbak. Tolong bilanono aku ya, Biyung. Oh alah. Enake ra umum. Gak bahaya ta. Oh lumayan, lumayan. Padha wedoke ra apa-apa. Ban. Ing papan kene ndak takoni sepisan maneh. Kowe tumindak sedeng apa ora? Saestu mboten Kakang Mas Sida maksa kula. Piye? Ayo Kang Iyo. Kurang apa aku meni katresnan marang kowe nanging kedadian kaya mangkene njur mbeset. Pasuryan. Napa panjenengan ingkang kula tresnani? Kowe koro. Kowe kok tak idoni lho. Polahmu malah trenggiling. Elisa, Iya mbane jenenge Wargini. Ayo, delengen apa sing ana ing astaku kowe? Dados pati kula ingkang panjenengan kersakaken Kakang Mas. Ya gini ora. Kowe wis gawe wirang pun Kakang. Kapejaana kula. Belum. Nanging kula mengenggih Kakang Mas. Engko alon-alon aja cepet-cepet ning ngandhap. Kok kepet-kepet ki opo? Menawi ludira apa? Ludira kula agedha arum kula boten sedeng. Ananging menawi getih kula gondo bacin alon-alon to. Kula deresno kalih apa? Bacenengan Kakang Mas. Tegesipun kula selingkuh yen bacin. Oh, yen bacin tegesipun kula selingkuh Kakang Mas. Elisa. Lho. Sri Tanjung. Ayo wis ngerti nyapa to. Kae Sri Tanjung, kae mbane Srigala ngono. Lah, Istri bombok. Sri Tanjung. Wis keprungu ana ing sak kupingku yen kowe kandha ludiramu anggondo aroma teges kowe ora tumindak sedeng. Nanging sak banjure yen kowe anggondo amis ateges kowe tumindak sedeng. Sri Tanjung. Mas siji Mas. Nek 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 nek. Geteran, geteran. Pembunuhan. Sri Tanjung. Ndangao. Ndangao. Inggih, niki kula ndangak sampun ndangak. Kendang ditutup. Ing papan kene pun Kakang ora bakal wedi kelangan menawa kowe wis gawe mirang pun Kakang luwih becik kowe suwikir Sri Tanjung. Nalikane. Waduh. Roing dal iku. Gusti Putri, Gusti. Kenging menapa pecah nyuwun pecah. Walah sik molet. Teko. Teko. Yo gini aku ora tega nanging kedadian kaya mangkene wis dimangerteni marang sak para Menika kedadian garwa ingkang sanget tresna dhumateng panjenengan ingkang menapa tenang menapa. Sungkir Iya ya. bakal ndak buktekke gandane getihe garwaku Sri Tanjung. Monggo kula aturi buktekaken. Aduh kok mlumah. Aku gak Ayo. kuat. Gawakno gamanku. Aku gak kuat. Aduh. Aduh mau diapakan lagi. Menawa kuwi kandha ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Aduh. Maaf. Seng. Seng. Belo ora aduh. Jebul ludiramu anggondo arum. Aduh. Aduh si Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Tampeh? Garwaku si Tanjung ludirane anggondo arum. Kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat angking menapa tetep panjenengan percaya. Panjenengan ngangkel. Ngangkel. Mane goblok. Aku sing luput biyung. Aku sing sampun matur dumateng panjenengan. Jumeneng. Teko. Ning ndi bocah iki? Kene. Banyol. Kok ya dadak golek sak kali ya. Kowe arep ngopo? Ayo dirukti bebarengan Mboten saged. nyuwun pengadilan. Mboten saged. Duh, sing mbok karep ki kepiye? Sarene menika pentur ingkang sanget kula tresnani. Utang bondo saur bondo, utang duit saur duit. Panjenengan sampun merjo utawa mateni pentur ingkang sanget kula tresnani saged mati saged nyemah mati saking tangan kula. Ais. Ye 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 ye. Kowe tega mati. Gitu. Enek sing urung mati. Aduh, mati. Sik urip. Tak gedhe ndase. Ye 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 ye. Padahal ijole pabengi. Sarene ketoprake pemaine tiang tiga niki sing loro pun mati. Mengke bayarane kula pek piyambak. Eh, eh, eh. Wes, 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 iki KKN ki. Korupsi ki. Ah, padha kesele kok iso Lah. dipek dhewe iki lho. Lah nyapa wong ya entek-entekane lah ya kabeh mati lah ya iya. Weh. Lagi iki lho nek cerita Sri Tanjung kok iso mbane sing menangan lho. Lah ngrusak-rusake tatanan to, Mas. Lah mulane kula meling niki lakon apik. Dadi yen apik digoleki semune sing apik kaya ngapa, wong wedok ya aja golek menangi dhewe karo wong lanang, semono uga wong lanang ya aja golek sak menangi dhewe karo wong wedok. Harus dicari permasalahannya, harus dicari penyebabnya, kita harus bermusyawarah untuk mencari mufakat demi kesejahteraan keluarga. Oh. Dadi liwat ketoprak. Ketoprak, Pak. Ketoprak to? Nggih. Aku tak takon, apa enek ceritane mban nok jaman ketoprak ngangge kudung? Lah, Lah, iki jole mambing. Ketoprak kok nangis kok tekan ye ye ye. Wah, Nggih, menika dipun selani pamundhutipun Loh, lah Pak nggih, no, ya. Daryono. Mbak Elisa nu anu to, Nggih, Pak. Mas. Wis, Pak. Spesialis anu to. Nggih. Tembang-tembang Apa? spesialis. Iya. Mau ngersakaken Sri Huning. Ayo Nggih. Sri Huning. Sri Huning nggih, Sa. Nggih. Iki Saking kali Mbak Elisa. kula Bapak anu Pak Ferry. Nggih, Pak Ferry sinten? Bapak Ketua Dewan. Oh, nggih. Rawuh. Pak Ferry, Matur kula nuwun, jagongan Pak kalih Ferry. kula mriki. Nuwun. Nggih. Ayo, Monggo saya. tembangipun kalian dipun dawuhi Mas Cahyo menapa, Mas? Loh, Sri Huning. Sri Huning. Loh, Nggih. lah. Sri Huning. Wah, bawa, bawa. Bawa. Bawa ya saya, sayang. Oke no, iki dikembalikan slow meneh. Iya. Iya. Wes pokoke mugi-mugi sedaya warga masyarakat sing dalu menika mirsani sedaya mugi-mugi panjang umur, sehat, kathah rezekinipun. Amin. Wis pokoke Sehat Kuwi pokoknya. kata-katane nggih kere dhewe ngolimbukan akhir kok saiki muni ngono nyapu lho. Kan menikmati lho, Pak, niki. Akhir jarene tawon enek tupe. Oh iya, Ting. Oh iya lali. Oke, iya. Ye ye. Mangan pop mie nak. Yo. Asmarandana, Mbak. Ye ye. Ye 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 ye. Putri kang sulistyeng warni. Ayo Duk, nang siap-siap jengleng. Lah kok iso iki? Piye? Loh, Nenek Bang yo iso wong nyanyi kok, nyanyi gak. kudu apik no. Putri iso. Ya engko ora penak ndong mlayu Lambe kabeh. lambene iki timbang lambene Elisa kok iso. Sri Huning Mustika Tuban. Ya iyo ya iyo. Putra Kanjeng Sira Lawe. Iki ki sinden bintang, mosok Oke. kon main toprak gulung nang nggen karpet ki reget kaya ngono. Tapi kan istimewa, Pak. Ini yang bisa dinamakan seniman Totalitas. profesional ngeten iki. Totalitas ini. Totalitas dalam bekerja ngeten iki. Bojone kluthuk dhek wingi Malah gulung-gulung. gulung-gulung piye ora pentas gulung-gulung kok ning ning arep omah niku. Lah ngopo? Ora tak blonjo. Oh iya. Lah iki yo nemen. Malah kipu. Aku gulung-gulung ning karpet tuh nggak apa-apa, tapi tadi Mas Lutu lho goleki bokongku tekan dini tak userke. Aku Oh yo rusuh gila. kuwi mainmu ngene tuk. Jare emban kok goleki nggon. Lah iya. Oh. Emban kan perannya kan perempuan. Oh, ngono. Ini Tadi ngene kudu lho. gelem aku. Jadi kita itu berperan apapun di panggung itu tergantung dari asumsi negatif ataupun positif. Positif yang Iya, nonton. yang nonton. Iki mau mergane wadon jadi Wadon. kepopo. Iya, Tresno. Oh iya wis Jane ngono. atimu piye? Ya aku yo kuwi kesempatan. Wah, Jujur, bleset. Wah, aku yo mek makili pae-pae. Iki asli. Tak prangkong bajene kara bebela wirat maya. Ya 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 ya. Tan wurung Sri Huning gugur dadya. Mustikaning Tuban. Nah, ben ora terlalu capek Mbak Elisa mau bar ngetoprak ya. Nggih, no. Lah pancen klitik-kluthuk pancen ra kesel bocah iki. Lho, kula iki apa nyambut gawe kok kesel iki. Kula dalu nderekke keng raka panjenengan. Heeh. Mas Yoyo. Mas Yoyo. Mas Yoyo. Nek wingi kalih ndereke adik jenengan Ponorogo. Sinten? Mbah Sukron. Tak kepruk ndiasmu. Om, kancanono Mbak Elisa ben rada ambekan. Umi. Iya, ngono. Umi. Ah nek niki pancen anu kinasih kok iki. Umi kok jenenge kudu kinasih kok. Kinasih nu katresnan. Oh iya. Lah kuwi tunggale Panji Asmara Braga. Ye. Monggo Sri Huning pamundhut saking Pak Haji Daryono. Nggih. Angkaten sik Om, ya. Napa niku? Sri Huning Mustika Tuban. Bos Laku tresna ben sabaya mati marang Raden Wiratmaya kangkos prasaja anandur brati. Srihane datang ke kita kang. Matur nuwun, Nduk, Umi. Nggih. Ugi kula matur nuwun kalih anak-anak kula niki. Sinten, Mas? Mahasiswa ISI Surakarta. Alhamdulillah. Mas Hafid ingkang dalemipun saking Kebon Agung Mejayan. Ya. Matur nuwun. Sugeng lenggah Mas Lodoan. Heeh, Lodoan gimana? Mundur. Oh iya, matur nuwun. Iki ana layang pirang-pirang. Iki dipun waos tunggal monggo tunggal, mangke menawi mboten kecakup dipun lajengaken wonten Patet Songo. Siap, nggih. Ini Mbak, wacanen Mbak. Oh, Pun. pangapunten, pangapunten. Nggih, niki. Iki sing iki sik tak wacane Mbak sik. Elisa, monggo. Mas Kluthuk, Mas Kluthuk. Nggih. Suarane piye kuwi? Ini golek apa? Suarane kuwi lho, wong diaturi playang kok kono kok iso. Lho. Suarane iki lho. Kuping kuwi bosok wis jane. Suarane lho. Ngene lho. Mas T iki macane piye? Oh. Gawe. Malah dadi macan kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Dalang saking Bapak Ferry Sudarsono. Nggih, Bapak Ketua Dewan Kabupaten Madiun mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada Mas Ferry Menovianto kalih Mbak Yuni Wulansari. Semoga selalu rukun sampai maut memisahkan. Amin. Amin. Yun lagu dadi siji kalih Caping Gunung Jenggleng. Matur Apa? suwun. Dadi siji. Oh, dadi siji tenan ta? Dadi siji. Oh, iya. Nika lagu dadi siji kalih Caping Gunung Jenggleng. Matur sembah nuwun Mas Cahyo Kuntadi. Mugi-mugi jaya selalu, Mbak Nuwun. Nggih, amin. Heeh. Golek apa? Mboten mbok menawa nek tulisane liyane. Eneng duwite nang kene, tak lumpukne nang kene. Oh alah, ya wis. Ora timbangane kecer tekan dindi kok pek dhewe malah ora. Hampir. Katur Pak Dalang Cahyo Kuntadi ing pentas. Saking Bu Anjarwati. Wah, bojomu. Anjaring kritik. Alamat wetan lapangan Blimbing. Ya iki amplop tok iki. Sik sik iki surate ning kene iki lho. Kanthi surat menika kula nyuwun lagu Bang iya nyusul. Mawar Biru dipun dawahi sholawat Badar. Oh nggih. Matur sembah nuwun saking kula Ibu Anjarwati, mbah nuwun saking wetan lapangan. Nggih. Oh, iki Mas Kluthuk iki. Iki enek dhuwite ora tak long iki ya. Heeh. Mantan copet to, Pak. Dadi ya cepet kuwi. Lah iya. Diwaca pisan. Ya, dihitung pisan duwite ora apa-apa PN kuwi. Sewon. Pak Adi, Terminale lah kono. Pak Adi Suwarno. Nggih. Nyuwun gending sambel kemangi kalih Joko Mlarat. Nggih. Wonten bebingah, wonten bebingahipun. Nggih menika kaya mbok hitung ki ya ngopo to tuk kok iso. 21.000 mosok lagu loro. Lho kuwi ya duit lho kuwi. Lah kuwi iki ora kok wujude duit ning tali asih kanggo bebungah. Ini tekono Pak Adi ya. Lah pripun? Kartune telepon apa? Lho, lah nyapa, Mas? Kon nggo tuku data nyetel YouTube ae iki. Ayo iki jenenge wong budaya kok iso. Nyuwun gending sambel kemangi kalih Oh, nyetel Joko Mlarat YouTube. menika wonten arta 21 juta. Ah iya. Pen. Nggih, tak pek tenan ya apa iso. Lah kuwi trah yo butuhe akeh saiki. Saya tak nggo tuku uruk kok iki. Ayo ki mendem sapa ki kok iso. Tapi menika Nggih, anu derek. Mas, ingkang radi ngebit menapa radi slow? Derek jenengan Mas. Ngebit mumpung wis panas kok iki. Ngebit, siap. Derek sinten ingkang badhe? Niki Sambel kemangi to? Caping gunung enten sambel kemangi wonten. Sambel kemangi, nggih. Joko Sugih wonten. Yo Mbak Bir kita. Coba. Mbak Bir kita. Wah. Bir kita. Nah, ini bintang ini. Cantik. Ayo. Nggih, nggih. Bintange ayo. Kene. Rek ayo rek rame-rame tetulungan. Rek ayo rek Ragu-ragu bebarengan. ayo sak Melu aku. Ayo sak golek kenalan cahayu. Bose kadung angop. Lah ngene iki kan setel serasi dadi Nggih, nggih. sak jodoh. Mas Kluthuk karo Mbak Elisa, Nggih. terus Mas Mbak Birgita karo Mas Makasih. Mas Klitik. Klitik, Ngono kan nggih. pas. Kula yen kali niki lak kaya sandal jepit to, Mas. Kok iso? Niki sandale kula jepite. Sandal tanpa jepit bagikan cintamu tidak terjepit dengan cintaku. Oh, terima kasih Mas. Iya. Kamu sama aku bagikan lapangan sama suket. Apa itu? Lapangan nyetan nek sukete bakal bundas. Aku di Tapi insya Allah kamu sama saya akan halus selalu dalam membina rumah tangga. Kaya apa sampean karo Elisa kaya apa? Lapangan karo suket. Sukete sinten? Sukete aku lapangane kono. Lah aku sing delok. Lah nyapa? Tak uyuhi sukete. Aja, ora oleh. Ya engko aku malah kuning no. Sukete mati no. Ya lambemu ya tak cetok. Ayo, Dek, Iya, Mas. ini harinya apa, Dek? Ini hari Minggu. Minggu. Setiap hari itu dengan hari-hari yang berbeda itu seperti cintaku kepadamu. Bagaimana? Kalau harinya Senin Ya. itu senantiasa cintaku kepadamu tidak akan pernah hilang, Dek. Oh, terima kasih. Maka Selasa, Selasa. Selasa itu Selasa jauh cintaku di mana kamu jauh dengan dariku. Oh, Kak Rabu. Sing wedok ngosek. Lho, kene iki seneng kok, Aku Mas. ya pengen di ngono-ngono. Dino kuwi lho, dadi Mas. dino Lah. dadi harmonis kok. Ah. Rabu, Dek. Gimana, Mas? Kamu Hari jangan Rabu? jauh-jauh, rabuhkan hatiku. Iso ora? Bukan barang ki lho, Mas. Kemis, Kamis, Dek. Kamis. Kemiskinan tidak jadi halangan, yang Sama penting meneng cinta ae, kita Ade. tetap bisa bersatu. Jumat. Jumat aku tak sholat dhisik. Dek. Sabtu bagian kita, Dik. Iya. Sabtu ngapa? Sabtukan hatimu dan hatiku. Sabtu kan hatiku dan hatimu ya. Bener. Oh iya. Minggu, iya, Minggu. iya. La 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 la. Diajak makan Lah, lah, loh, lah. pasangannya diajak makan. Oh iya, Dek, tidak lupa Mas Cahyo. Iya. Kok ya sik enek. Tidak Ngono ki ning Batam aku jak. tidak lupa bila kita berpergian. Iya. Kamu sukanya apa, Dek? Aku sukanya spaghetti. Jangankan spaghetti, kamu hamburger, steak original, apapun hotdog punya. Iya. Nah, nanti tak belikan, Dek. Kok punya Hotdog, ini? hot ki panas, dog ki kirik. Tadi wis seneng mangan krengsengan lak kirik. Loh, ini makanan luar negeri kok iso. Lah ya ngawur sampean iki. Awake dhewe Apa, Mas? dirica-ricai. Apa sing mbok cari-cari apa? Hotdog. Kamu bulan madu di mana, sayang? Aku pengennya ke Paris. Jangankan ke Paris, kita ke Singapura di bawah patung singa kita berpelukan di situ Iya, ya. nanti Dek. kita foto ya, Mas. Iya, kita selfie. Awak dhewe piye, Mas? Rasa dadah, awake dhewe tengok-tengok ning ngisor wit jati kali gunting kula. Karo ngenteni sepur liwat ya. Lho mening ya. Lah aku nek nesu arek nabrak tok ngono. Mesakne sing wedok ngono. Lah, Kamu wah. tidur hotel bintang berapa? Dan? Bintang 5 dong. Yang Jangankan bintang 5, bintang 6 nanti saya udah neni, Dek. Bubuk ndi? Santai Santai. hotel. Wah, awake dhewe sing mesra iki po enak ya. Iki ning tengah-tengah ning gone lho, ning gone tengah-tengah Saradan. Kok sa- Ning tengah alas mening. Wis to ku enek suara hotel ngono lho, Mas. Wis to, Yo aku karo- kancane lho ning Awake dhewe hotel. lemekan godhong jati sing garing. Dadi ku anggere kresek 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 kresek. Ku nek gatel piye? Apa kuwi? Gatel. Lah kok wis miso? Lah kok aku wis bolok. Mah, Rono. wong lanang ora kajen. Kowe iki rono wong Ora kajen kok. ngejak pacaran kok iso. Jare ning tengah Saradan, nggon Kita di godhong jati. Godhong jati ya. Gotong-gotong jadi Ya, kan. nanti kalau Iya, kalau gatel duduk. Gini maksudnya gatel itu loh, gugur-gugur itu loh. Gatal, Wah. gatal. Gatal, Nanti- itchy, itchy. Nanti kalau gudiken. Ya, gudiken gimana, Mas? Tapi bukan gat itu, gatel. Gatel. Ya itu, jangan Ya. itu kamu kasih suku. Gatel. Mas Klitik. Dalam Cahyu. Aku pengen Coba beli Daniel baju. tadi. Aku beliin baju. Aduh. Baju. Tak mundhutke baju limited Tak tumbasne baju ya. Kalau. Kae lho. Kowe bojomu rusono sik rampung. Musik kira kajene gat. Nanti tak belikan baju limited edition di Shopee ya. Iya, enggak apa-apa, Mas. Nggak Shopee, Shopee, Shopee. alah-alah Shopee. Kamu nanti saya belikan di aplikasi jual beli online di Lazada. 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 Lazada ladalah. Lazada iki lek si teko apik, lek si teko elek mrene Lazada. Lah akhirnya bojomu terus muni piye? Iya. Mas Klitik, Dalam. aku pengen beli perhiasan, pengen beli Ngengkel sih, An. kalung. Carane ngene rabi iki wis tanem melarat aku. Jaluk kalung, jaluk Kalau kalung. kalung tak tumbaske kalung, Dik. Iya. Kalungmu cilik kuwi nek bojone dagangan ra pantes. Tak tumbaske bobote 750 gram. Wah, saulan bojomu bungkuk. Mlaku ngene. Wong mampu kok mangsane. Aku mau goleke kalung apa? Kalung kire. Kalung apa? Sing apik to, Mas. Aku yo pengen koyo ngono. Wis to. Menunjukkan rasa cintaku kepadamu, sayang. Wah, ya. Gulumu tak kalungi arit. Ben bongko. Ora romantis nggih, Mas. Lah wong Pejem lanang ngono. Wong lanang kok terus di Ora romantis. Nek kula ale niki romantis to, Bawa, Mas. Nggih. bawa. Boten. Sambal kemangi, ayo. Coba nduk suaramu kepiye, Cahayu? Aduh, rambutmu kok iso nyepres kabeh ngene piye? Terima kasih, Mas Klitik. Ngene iki sesuk tak tumbasne minyak. Minyakmu apa wae Menso, Silver, Bulgari? Minyak rambut to Mbak Meso. Minyak baju ki lho, nek iki lak ya paling ndak lah ya mesti minyak rambut. Komit, komit, ora Komit aring. ki opo? Ora aring, ora aring. Ijo ya. SD. Lawas men to. Ora aring. Lah iki lho, lho, lho. Asli Bulgari iki. Sing kiwa nduk lho. Mbak Menso. Buri-buri, aks bojomu. Kalian mau kewecut nih. Kita bar Ora ngono banget Loh, enggak to, masalah. Mas. Mergo bar ning nggone godhong jati. Monggo lajeng kemawon nggih sambel Mas. kemangi. Nggih, Mas Cahyo monggo dherekaken. Mbak Birgita dengan Nggih, Mbak Elisa Urjarus. Monggo Mas Oke. Cahyo. Dados. Nggih, dados Mas Cahyo. Kowe ngopo nyedak-nyedak gone rokne tok ae ora. Ora duwe Ngerokne. inisiatif dhewe ngono lho. Saya kan anu, Bumbone apa piye nerokne tok nerokne aku iso lho gurung ndagel ngono kuwi ora ngono. Tur meneh iki ya sik kajen jenengan lho, Mas. Ngopo? Lah niki jenengan dalang sone ya digawake kepenak. Heeh. Lah sone kluthuk ni dhek wingi nyeluk dalang kados sone ra penake. Lah iya. Omo mriki lak mriki. Lah iya ya iya. Lah iya. Nek gone kluthuk sone mboten ngoten kok. Suarane piye? Lah iya iso dadi layor ngono. Satu ya satu. Kowe mereke sing kleru. Kaya aku ki lho, JBL lho, suarane merdu. Lah kowe JBT merekmu dadi. JBT. Logone ruwet ngene ya. Ora enek son ruwet. Alah ya Allah, ya Allah. Yo yo, berdua yo. Yuk berpadu dalam melodi ya yo. Thank kasih. Matur sembah nuwun. Mas Klithik kali Mas Kluthuk. Dawuh Mas Cahyo nggih. Tetep ngenteni goro-goro lho. Nggih. Oh, Kula ben enek kancane. Kula kalih jenengan tetep kula kancani goro-goro. Kula kancani. Kula kancani, Mas. Kula liyane protes piye terusan? Loh, yo mboten napa-napa. Nggih, sedaya menika sarwa genepi wektu to, Mas. Leres. Kula wektu limbukan dagelane nggih kecakup, tembange ya nutuk, Wayange ya runtut. Mula 3L. Lakon, lucon, lagon kudu kecakup. Leres, leres, leres. Ilmu nek tak gawe, tak gawe. Lakon, lucon, lagon kedah kecakup. Betul. Siap, mangke gara-gara kepanggih Mas Cahyo. Siap, nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk lan critane. Oh, iya. Tawone ra melu iki. Mboten. Nggih, matur nuwun dumateng para kadang-kadang sedaya. Mliginipun kadang-kadang bakul mugi-mugi sedaya pinaringan laris. Amin, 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 amin. Lancar. Menawi mboten enten sarengan kanca-kanca bakul benjang tanggal 7 Juli. Monggo nyusul kula wonten ing Klangon Saradan Madiun daleme Pak Lurah. Ya. Yo rerakit mbacutne glaring crita. Ya, Nduk.